Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin madadama fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Ayo konco podo sholat berjamaah bidodari papang seneng bunga-bunga. Ayo konco podo ngaji bendinane bok menawa jembar kuburane. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Ngaji iku kudu ikhlas ojo lenah, larang banget regane kaya berlian. Amal soleh ora kena wakil batil, amargane aku dewek kebum kubur. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Kubur iku salawase jepit melitis, mayit nangis kembar-kembar jerat-jerit. Bojo keri anak keri mung sangune kapuk kapas ules mori. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Disangoni duit sangang telung talen, wasiate wali songo aja kelalen. Pikir iku wektune jam 11 bengi baca maghrib wiridane Abdul Jelani. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fingil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Ayo kanca padha salat berjamaah bidodari mapar senang bunga-bunga. Ayo kanca padha ngaji bendinane bapak nawa besok jembar kuburane. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Ngaji iku kudu ikhlas ojo lenah,
rekane kaya berlian amal soleh ora kena wakil batir amargane aku dhewe mlebu kubur Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin pada kama billahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Alhamdulillah sing nyawerke berarti seneng sholawat muga siti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah. Kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah, ingkang lahir ana Mekah, hijrah ing Madinah, jumeneng ing Madinah, gerah ing Madinah, seto ing Madinah, sinarekaken ing Madinah. Bangsa duwe bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Quraisy utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad itu aswida taun pundul 3 tahun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir manungsa akeh dosane. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir
Sallu ala Nabi Muhammad. Ageng Jagat Raya. La ilaha illallah Yahu Allah khaliqul ibad minal adam wa ilal wujud Dumal adam ba'dal wujud Aku mien ora ono Yo saiki dadi wis ono Besok maneh ora ono Padha bali mari rahmatullah utawi siki nang alam kabeh awit sabang ing sore tumeka bumi sapitu saing sine wong anak adame ya wong urip suten ana badanira yen wis mati sapa kang nyuceni manut para nabi wali mukmin Ya Allah Ya Rasulullah Eling sira manungsa padha tobat saurunge mati aja tobat sakwise mati ora diterima sira topate ayo padha ngibadah mumpung takasi ana uripe badan siji dina mati aja kaya kebo sapi luwe lara lan luwe longso langsane wong kecemplung neraka klabang kudes kala jengking klabang geni ulo geni rantai geni lan godhong geni cawisane wong kang dosa gampang aken dawuhe pangeran padha gumampang ninggal sembahyang luwe bejo lan luwe mulya mulyane wong munggah suwarga widodari 40 loro kasur babud mandut kursi gading dampar kencono lambu sutra ditetes inten cawi
pisane wong kang bekti maring pangeran kang maha suci ana tangis kelayun-layun tangis wong kang wedi mati digedhong ana dikuncen ana wong mati mangsa wurunga la ilaha illallah yahu Allah khaliqul ibad minal adam wa ilal wujud tumal adam ba'dal wujud